wicara aja ditinggal kapribaden atimu pirang-pirang tahun apa lamu liane yeye ndak ra ono Sri. Iku ngono nek aku ora nganggo iku aku gak marem. Iku pek-pekan kok dukun. Pek-pekanku kok Gusti. Gusti nganti kaget. Piye kok iso kaget. Lho tekan sing nguri ki diyeye ngene ku dak yo mesem nduk. Aja malah ngantuk. Lho iki malahan ngantuk ning nguri pilar, Mang. Bocil sitok iki. Nggih. Walah iki mau kanggo pemanasan. Do numpak perahu pembukaan numpak aja di aja diplero iya Allah Gusti untung ning ngisore gak ono wong lah iya kotakan kok melok horeg ya horeg kae iki mang pemanasan kok nggih sugeng dalu sedaya kemawon terkhusus kagem tuan rumah keluarga kagem adik ingkang dipun hitan ugi katur dumateng sedaya Bapak Ibu para tamu undangan. Mugi sedaya kemawon tansah pinaring selamat seger waras. Gampang anggone golek rezeki. Rampung nimbali bakti kuncara, Bapak ingkang kagungan kersa sak keluarga, pinaringan bagas waras slamet, rezekine tansaya lumintu. Muga-muga adik sing ditetake utawi sing dikitan dadi bocah soleh-solehah, ngabekti marang wong tuwa, ngabekti tumrap nusa bangsa lan agama. Nggih, menjadi anak yang soleh-solehah iki dua ya yang dikitan. Dua. Putra-putri. Putra kalih kembar. Alhamdulillah cepat sembuh, cepat berada di bangku sekolahan dan menjadi anak yang sukses ke depannya. Amin ya robbal alamin. Walah luar biasa iki saya ditenggani karo fan-fan. Ora ketang awak dhewe maine ning telatah kletek wingi rempelas glundung ning kletek nanging isih ditresnani karo dulur-dulur ingkang sampun rawuh, ingkang sampun nyengkuyung artis-artis bakti kuncara ya. Lah wis entuk request. Iya. Iki rombongane Kuniran Mas Haris Pak Lut. Ingkang sampun rawuh. Monggo. Ya, niki mau nggih wonten pesenan. Saka dulur-dulur. Wekasan apa? Wekasan ya pesenan iki kok iso. Cara desa iki wekasan ngono. Iku kok wekasan nek cara desa iku entek-entekan ape meteng nom. Ngono. Idam. Lekasan iku le kok karo wong ngene kok. Padha kasane. Enji, wonten Bratasena. Iki diaturi sing gesek iki. Ya sing kepenak Bratasena no. Niki spesial kagem dulur-dulur Tretek piyambak. Ingkang sampun rawuh. Heeh. Tretek karo kletek garing glundung. Garing glundung neh. Saking wong mau ingkang sampun rawuh. Pak Mbah Mudin sing digawe, mboten? Mboten. Mbah Mudin, Mbah Mudin niku kletek. Iya, Pak Sigit saking Buwung. Pak So saking Tretek dik puguh pamundutane wonten Bratasena. Mangga. Diajeng lilin.
teko wani kang cipta apa pagi apa nang isi Bratasina permintaan saking sinten Dewa Mak Bawa. Pangenditan saking dulur-dulur tretek, Tretek. puguh sak kanca. Alhamdulillah. Mbah Kakung. Malah Mbah Kakung Karang Dawa, Pak Jono Joni lalu bariho ya mau ya. Kandhane Kali kok. baru. Piye? Kok ndek iki ra sida mbok turuti terbayang-bayang rene malah ra teko Ora awake iso panas. turu. Ayo rene nduk cayu. Lah iya. Lah iki lho wis dinteni Mbah Kakung semende ngene kok. Semendi apa iki? Pilar. Pilar. Ngasih ngantuk. Berarti kawin kontrak karo Dek Rini terus ngene terus ya Allah. Terbayang-bayang. Iya. Ya tak lupa Mabewa malam Iya. ini bersama video syuting Iya. Jawara Production ya. Jawara Production. Nah, yang lagi live streaming juga ada Sandra Official, ada Oke. NH Official. Ngono iku mertandakno bukti kesetiaane Chandra Official karo Bakti Kuncoro. Nah, liwati tontonan akeh ning nyatane sing diparani sing ning kletek. Walah iya, Kandhane. Mas Gamen aktor saking Winong sing foto handal, fotografer jebret jos pokoke. Pokoke nek kanggo aku pokoke rantok dijebret pokoke. Ora entuk lagi nih. burem. Malah kamerane rusak engko. Lah iki. Nih, iki Loh. Jebretan iki wae. Oke, aku iki ae ra patek cetol lah. Selamat malam Cayu. Selamat malam. Pamundutan kathah sanget monggo dipun aturi napa jeng? Apa Mbak? Kerajaan Banyuwangi. Iya, karo apa Juga mau? merah jambu. Merah jambu wis Ya. milih sing ndi? Oh, acuk ngolah. Gerajakan ayo, Mbak. Gerojokan. Ya wis pokoke rong lagu iki engko borong kowe ya, Nduk. Mbak Rini kakek kecek lho. Ya niku. Tapi tekno piye mang ora sida lho ning kene. Kono-kono do biuk ning kene alhamdulillah ora. Oh, Mbak Moden iki wis jantenan kok. Gara-gara disoting terus iki lah aku lho. Suaraku entek tadi. Iya lah ketok, tak ketokno ancene kok. Lah iya ngono. Engko didor neh lho. Nyoteng kok ora mendur-mendur kok amen tengah iki piye iki kok. Memorine nek kebeken kuatire, Mbak. Aku dak iku to. Ya Allah. Iya. Ya wis pokoke ning kono ae. Monggo langsung capcus napa Mbak Rini? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi ya. Rombongan saking Batangan Kuniran ya. Mas Oji. Faris Konter, Pak Lut, Mbak Sun ya, Nggih. sudah hadir menemani Bakti Kuncoro. Oke ya. Juga ada Ganes Audio Sound System sing suarane mak menggelegar. Oke. Wow. Ayo. Buat semuanya, pemuda-pemuda kletek goyang bareng. Ojo sepaneng sayang. Rada edan sithik sayang. Ratna. Ser. Goyange mendut-mendut. Kaya ora-ora mendut pati. Asik, asik. Ayo rada edan sithik. Angkat tangannya, Dik. Ora usah isih-isih ngene ketakno. Tanganmu dawa, Nduk. Ser. Asik. Mulus.
apa le, Cung? Bojo loro. Bojo loro, iya. Tunggale iku kok. Tani ya, Cung ya. Ya. Mbak Kakung saking Karangdono apa? Ajek. Nggih. Kawin apa tambal? Tambal. Tambal rin jale rin. Tambal apa kawin? Ndek iki bar kawin lho ya. Bar kawin terus ditambal. Gara-gara bolong. Lah iya. Lah iya, bane maksudnya sing bolong. Nggih. Kawin kontrak kontrak. iki ngono. Kawin kontrak. Nggih. Ngopo iku kek. Hari ini mau Dalem Pak sayang. Jono Apa? Raib dari manakah Anda? Dari Koro, ya. Tunggu ya, Cung ya. Iya, iki tak latih sak lagu ya, Mbah ya. Gak apa-apa nggih, dek rene ben karo njalambekan sih. Satu tembang ada apa tadi Merah Jambu ya? Iya, Merah Jambu. Pamundutane yuk, kan maju artisnya. Sayang. Saking sawo. Merah Jambu ya. Mas Janara, Karo Mas Mbak Ate. Codot. Karo. Ya rene jatah ya dah. Oh, iso. Ya Merah Jambu iki biasane sing entekne kayak kowe iki nek ora jambu pirang-pirang mbok entekke gara-gara Lah iki iya. codot iki ngentekno jambu. Nyanyi kok iren-irenan ngene. Merah Jambu. Oh, yo Pas- pas ngene gak apa-apa. Pas kostume iki. Lah iya, Merah Jambu. Pas Yuk. cocok. Spesial buat tamu undangan semuanya khususnya warga desa. Kletek. Kletek, kletek. Aku arep eling rempelas. Ndek ini. Wingi ya. Monggo, silahkan capcus. Merah Jambu dirangkai Iya. dengan bojo loro. Yuk. Asik. Goyang deh. Kewat sithik, Kita goyang. kewat sithik, mesin sithik. Bersumpah kekasih cinta. Aduh, iya. Tonton. Kowe nek kepleset ton. Sandal kebangsaan coba nek ton. Audio. Oh, yo kita ora iso edan lho kok. Ini gorengnya tak silahe sandalnya. Sandal 17.000 buat.
Jan Los. enak tenan lho Mak Dewa iki mau lagu kesukaanku metu kabeh. Bojo loro karo apa, Mang? Merah jambu. Merah jambu. Iya. Oke. Sing njaluki bojo loro walah goyange. Mau Seser. lho, mang lho. Sing nganggo kaos sapa wingi. Dek iki sing dadi tukang kerek geber. Lah iya. Ci. Oke, pamundutane Mbah Kakung mau apa? Mbah Kakung tambal ban apa kawin kontrak, Mbah? Tambal ban apa njaluk dikawin? Piye lah, Mbah? Lek mbah ngono ya mesti njaluk dikawin. Tambal saiki kok. Tambal. Heeh. Terus sing iki mau pamundutane Cinta apa? dan air mata. Cinta dan air mata. Kang Mas Apa? sinten ya? Air bunga. Air bunga. Jarine oh, Dari Koro Lover. Oke. Mak Blewo. Dalem. Cinta dan air mata. Guri, Mak. Oh, dari belakang. Sing iki air bunga. Air bunga sing gurih cinta dan air mata. Oke, ya. Kok tunai, Mas? Iya, tapi Ayo, sabar yo, Bro ya. bangai. Sabar. Oke. Dek Rini, ndi wonge? Rini kowe parakem ning kono terus, Dok. Ayo, Rini. Tambal ban iki kok gak nyawer nek kira nyanyi lho. Yo masalahnya gak perkara nyawer iku tetep utama. Iya, terus? Nek ora tambal ban rene, ning Oh. omah titeni gong ora klisian ae. Isiane tan ngulon melek biar pet biar ora iso Ada turu nih. blas. Capcus mangga. Tambal ban. Yuk. Oke. Ayo iki cewek-cewek do dadi tukang tambal ban. Kok emoh iku? Jagani. Kowe kulino ditambal apa nduk sing tambal nduk? On. Irung. Kok ra iso ambekan mengko. Oh alah tonton. Sandalnya mbok amankan mang ora? Tak colong tuh. Wis Ayo. persiapan lho Pak Jono. Nggih, Pak Jono. Asem monggo, Mas. Yuk. Ada tambal ban. Apa neh? Waya aja. Aja terus. Iya, malah melu ketularan aku. Sikile lho. Kepalanya karo melengak-melengak. Ya derana karo Aku deton. iki tukang tambal ban.
tambal ban. Oke. Pak Kasemu, Pak Wis Jono. dituruti kok malah ndi piyahine, Pak? Engko sangu mulai. Mbak Iya. Pokoke mbak nek wis dituruti langsung ngalih. Lah iya. Biasane tengok-tengok ning pojokan. Urung dituruti semende ning pilar, barang wis dituruti kok terus mengguri ku ndak lah apa ngono lho. Oke sayang lanjut nggih. Pamundutannya tadi ada cinta dan air mata, juga air bunga. Sabar nggih air bungane bar cinta dan air mata nggih. Ya tak urut siji-siji no Lah wong Mas. kowe iku piye leh cong panjere lho dhisik cinta dan air mata kok njaluk kudu kok ngono wis tanpa mikir repot. Iya. Nek kudu ra kena disemayani. Kudu apa? Kudu njaluk lagu. Ngono kaget. aku. Cinta dan air mata. Ayo ton persiapan. Tiba giliran artis kita sing gede dhuwur bocahe meseme sithik marai gledakno wong. Lho kaya mesem terus gledak. Lah gledak ora semane wah bocah kok manise ngono. Dik Seli maju ke depan. Atun Sagita maju ke depan yuk. Cinta dan air mata yuk. Monggo. Oke. Iki reh dening artise Bakti Kuncoro iki 5 truk teko kabeh nyanyine loro-loro gak popo. Iki mau juga ada permintaan air bunga mau Mbak Rini. Heeh. Sama Mbak Amel Wis dibisik kongguri si cantik Rini dan Amel ya. Oce. Ya langsung Spesial buat bunda-bunda cantik yang ada di depan. Serta undangan keluarga desa Kleres. dalam sayang. Ilusi tak bertepi. Wah lagu nih mati.
Jos. Kalau boleh tahu namanya siapa Mbak Yu? Cinta? Intan. Ngosek Rita, Mbak Rita. Tanduk pisan kas. Lho iki buat tuan rumah. Niki Mbak Intan nyanyi meleh angsal apa mboten, Mbak? Emoh kok sene ngarep tok. Angsal apa mboten, Bu? Iya kene iki yo artise kok klethek kok. Mbak Rita ya. Dita. Rita. Aku karaoke ku budek kok. Ngene ae lho, Mbek Ta ngono ae go. Mbek Ta. Kene iki karangan Mbek Ta. Jenenge wong kene ku angel-angel kok, jenenge wong luar-luar kono iku kok iso. Piye neh, kok enak-enak. Iki lho. Lha apa? Dicetakno Mbak Neh Rin. Rita. Alas boh aku bingung. Ta. Mbek Ta nyanyi neh ya. Sampun, matur suwun suarane bagus sekali. Jos pokoke. Grup Rebana Kletek. Penyanyi Rebana Yono, Lah, iya penyanyi kok. dangdut Yono. Andane kok. Oke sayangku tiba giliran air bunga. Oke bro, langsung aja. Rini karo Amel iki jaluane. Melisa Rene nampani saweran. Iya, Melisa nampani saweran. Kene ini ayo. Ora. Iku pengapesamu lho. Mikir dikelek, Mbok. Kecut iki. Oh, aku sing ketuten ndak. Kak kecing aku. Ada air bunga permintaan kiri panggung buat Kang Mas kletek khususnya. Iya. Kowe engko sing madhep rono, Nduk, ya. Aku madhep ndi? Kowe madhep rono. Kowe madhep rono. Aku sing tua-tua. Semuanya madhep ndi? Kok apik kelakuan, Nduk. Kok apik ton kowe ton. Kelek piye? Mangga langsung capcus. Air bunga. Yuk. Atok dong. Iku lho Mas. Jaga iki. Iki kudu dikawal iki, kawal Sri. Terima kasih Kang Mas. Rene kowe tak pasrahno karo Iku Mbak nggo bareng. iku. Lah iya, tak pasrahno karo Mbak kowe. Tambah Rizky sehat selalu bos. Kok joget pengen
semuanya. Nggih, sayang. Bunga-bunga sosialnya. Iya, tiba giliran bonus satu Bonus. lagu karo kancane 5 lagu. Loh kok iso karo 5 lagu? Lah ya bonusnya satu lagu karo Iya. kancane 5 lagu. Oh, Nek nek eneng menawa. maksude. Iku mau lho Mbah turuti njaluk kawin ngono kok Ya iso. awal Mbah. Lho bar ditambal kok terus kawin meneh. Ngene Mbah, iki ditumpen padha rata ya Mbah. Iki Iya. rene sing ning kene nunggoni Mbah Kakung kok anu artise sing nyanyi siji ya. Sembarang jengah ngono. Sayang kowe manggon kene dek rene. Aja sendakep ning kono ae, Nduk. Kasihan bae ku sakake nek ora mbok Sing tunggu. Melisa ngadepe kene, kok Mbak Rini sekono. Iya, Wawa. Iya ah. Dek Wawa nyanyi kawin kontrak nggih? Oke sayang. Dek Wawa lover. Iki lover ibu-ibu iki. Yang ditunggu-tunggu telah tiba. Oce. Wawa, Bati, Kuncoro. Oce. Mak nganti guyu terus. Iki lho sing ngarepan. Lah iya. Buntir, mripat. Apa dipek mantu mae wong wis entuk Dek Nanda ya, Mak ya. Banter Rasida. Rene ndak. Ya capcus. Tenan kok Rin kowe iki ame diembu mbaham kok Rin aja nunggu ya. Wis dinteni. Ayo, dalam. Iya nggih. Bunda, bagaimana? Tombol Tombol kanan, ya wes engko terakhir bar iki ya. Iya, bonus Nanti tombol nyanyi kanan. sendiri boleh. Bu mau Ayo. jadi. Yuk. Ayo bayangin semangat sayangku yuk. Karo senyum deh sayang. Bocil-bocil yang tengah. Melisa Cici. Meli Sandi. Bayangin deh yuk. Aduh, adindaku sayang. Paras cantik wajahmu yang ku kenal. Goyang deh. Say. Tak akan hilang walau dinaku seberang cintaku hanya hati yang ku sayang. Ya. Masa terus jangan kelewatan. Ayo, terus. Tresnaku iki Wong tua bogel terus. ra ono rene kata sayang-sayangan mergo janji. Pancen nopo? Ya wong kawin kontrak. Layu deh. Ayo gak iso turu Pak Jo. Ketat sithik dong. Kita damah. Loh, kok hilang barang? Lanang. Kok blusuk ning ngedekan? Blusuk. Ayo, Bocah kok kurang ajar. Aduh, gos-gosan. Dan sithik goyang. terlanjur cinta mati yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya akan ku bayar kontrakan. Alasan kawinan kita kabul kumandang. Seliramu tangisan terharu aku nyawang. Aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kamu. Tak goleki mau. Asal nak diumet. Aja blusuk ning neteng kok ndak ana sing ilang. Asik. Bocah iki. Kowe lapo kowe?
ada satu permintaan tuan rumah. Nggih, marem Mbah. Tombo kangen Mama. Nggih, tambah kangen. Ya iku pin kangen terus karo Bakti Kuncoro. Tambah kangen anak mbok tokak takokno. Lho ya iya. Aku ora karepku kok entel srintil. Piye karepku? Halah, Ini tambah kangen Mama karo ngene lapo kowe. Ki kok ngene ku piye karepku piye? Njaluk saweran ngono. Aja njaluk. Lah piye? Saru. Saru. Lah kudune diparingi alhamdulillah. terus Nek ora ya ndek. lah gendeng iki padha ae kok iso. Loh, piye maju? Lho, kandhani kok. Kowe. Ndek awan iki podang kuning. Lha iki apa iki? Podang kuning neh, tayub, langgam apa campur sari? Tayub ya wis pal nguritit. Nggih. Oh, munggah gubuk nggih pandemen tayub niki tasih nenggane Kang Sepo-sepo. Tambah kangen. Silakan terakhir goyang. tayuban. Nggih, Mbak Rin silakan maju karo Mbak Lin. Iki kok tayuban, Dek. Nah. Dek Lilin kok tayuban. Seli, yuk maju. Ayo Nana. Codot. Borong dok ya. Terima no ya dok nyanggo sangkulen kan dok ya. Ojek ya dok ya. Sayang wis kene. Dek. Coba dilirak-lirik karo gitar si cok iku apa to dok? Sedih kan? Yo. Mas apa wis ngali sirang di semono yen dolan karo aku pancen wis suwi ra tau ketemu wis samestine lali Sopi rasane waktu biyen ucul dewe bangun terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyo merukun sing atine Mas kelang anteng ali-ali sambil Ayo dek. Sopi rasane waktu biyen
rada rene niki wau wonten pambundutan saka Pak Demu. Nah, dulur-dulur kletek nggih terkhusus kagem sesepuh-sesepuh. Biasane nek sowan rene ngono kae pancen kelangenane langen beksan tayub. Iki aturana, Nduk. Turutana, heeh, monggo wonten podang kuning metokipun gubuk asmara. Yuk. Ora ngenteni ponakane ya. Ngenteni gendok ayu Sara Patmi. Kok Sara Patmi? Potongan. Kartika Sari. Potongan mangere. Kok iso. Aku lali lakon ndek ingin. Tunggale aku. Sensor sithik kaya Mas. Ayo semangga. Mangga bapak-bapakku. Niki langen beksan tayub nggih. Wonten podang kuning gubuk asmara. Semangga. Cus. Dadi ledek tayub kaya loro-loro lanang wedok. Lanang wedok. Sing lanang kok aja kurang ajar karo ledeke lho nggih. Aja nyosor-nyosor karo ledek lho nggih. Mboten pareng lho nggih. Apa melak? Ndi tak setengno nek melak, Cok. Iya. Matur panjenengan Mbak Kakung kang ngersake tayuban. Ledek tayub yo halus. Endase ledek aja mbok ngono nak.
pamundutan sampun dipun aturi saking tuan rumah, saking Bapak Ibu para tamu undangan, saking fan-fan ingkang rawuh sedaya nggih. Ya Allah. Mosok kurang 1 senti.